Mas, Apa? tolong jupukno pasir karo semenku. Bagi apa pasir semen ki? Tak nggo ngecor, Mas, arep tak nggo gawe anu meja dapur. Ki tahun 2026, Mas. Lah piye? Dapur kok cor ki apa gapruk bathuk dia rempul tiwase Lah kok. piye to nek oleh ngecor ki? Tak kaya sing praktis. Heeh. Cukup 3.800.000 wae. 3.800.000 Ya, wis iki ndi? lho. Jadi dapur siap pakai Mas, jadi kitchen set minimalis. Jabang bayi, kira kok apik men. Ki tinggal pakai to Mas gini Ya ki. iya ta, Jajal Mas. disepil nih. Isa rani pisan nggih isa-isa. Oh iya, heeh. Dhuwur gak ada bekas pindang, botok apa jenenge wi? Botok lamtoro. Sembukan barang ya masuk. Oh iya. Iki Terus terus ada botok teri ya kena. Iya, tempe Botok ya goreng, kena. heeh, ndok goreng. Iki gede Gopok ngono ki. Iris tempe to. Oh iya, mending cocok kuwi Mas. Lah kompone 2 tungku ya masuk, Mas. Ya toh? Lah kayak sing mburi kan terus nek nggo apa kae? Ya ada Magicom sego Lah iya cocok. Berarti wis lengkap komplit kena nggo apa-apa Mbak Mas ya. Umpama bojomu blonjo susuke turah to. Heeh. Bolebok nek kene ya kena. Ya apa ki Mas? Ini laci to, Mas. Wah, iki laci kabeh iki telu ki. Ya iya. Jabang bayi. Duwe receh. Duit 2.000, duit 10.000 masuk kabeh. Mending ki Mas. Ya, Lah kuwi kok enek pintune akeh wi apa ae wi? Iki to. Heeh. Iki enggak ada. Bekakase dapur Mas ada baban nyira kena to, Mas. Jajal dibuka to. Buka ya. Heeh. Iki enggak ada piring, Mas. Ya jan mending ki oh, piring nek bar diisai dilebokno kono. Ya iya, ben praktis. Ya Iki enggak mending. ada sasapane pisan. Oh, Jas, jan ah. cocok Mas iki cocok. Iki ukurane Piro? ini Mas ya. Heeh. 180. Heeh. Pojok rene 145, tingine 180. Wedan. Jas, ah. Iki ringkes gak ya serbaguna. Timbangan semen karo pasir mending iki to, Mas. Oh iya pol no. Iki mbok geser ya kena. Heeh. Lha iki Karena regane bane. piro? Regane piro? 3.800.000 wae. 3.800.000. Iya. Tapi omahku ki adon ning Jepara ki. Wah, itu Jepara kuwi Mas Budi pucuk Banyuwangi. Heeh. Pucuk Tegal. Ya. Brebes. Peduro tak tene gratis ongkir lho, Mas. Apa to iki? Wis gratis ongkir bayar e. COD. Wah, lha pemesanane Mas. Masuk bioproperty Mas Budi B Furnitur. Heeh. Di bawah bioproperty bawah titik mi to Ya. kuwi dileweke 1 kali terhubung ke aku langsung. Oh iya. Jas, toh? Heeh. Wis cocok langsung dikring Mas ya. Yo yo. Wis dah minggir tak sepile. 3.800. Iya iya iya. Iki lho 3.800.000 wis siap pakai, gak usah ngecor.